Suryo Ketu. Suryo Ken Ketu jenengmu. Dasar keporo nyoto sopo Rangkaspati aranku. Rangkaspati kekeseting Prabu Darma Wasesa. Moro kiyaki sakwadya balamu enggalo Bali. Ojo ganggu gawe ana ing negara Magodo kene. Aku pinangka dadi serayan Magodo saka prajurit Maespati. Wah, edian ketoni jago sak prajurite. He, Suryo Ketu. Ana apa? Majuwa keporo ngarsa klakon gilang-gilangku mandhap aja mung trimo siji, loro, telu, papat, limo prajuritmu. Aku ra bakal mundur sejangkah ke barat. Ayo para kiyage maju kelakon gateng sinau. Piye? Kepiye? Wis sumuk nyawamu apa piye? Wis sumuk nyawamu apa piye? Wis kepengin mruput marang kayangane Sang Hyang Bathara Rama Dipati. Matno sastra jendramu watekan naji japa mantramu. Tiban tanganku sigar merapat siramu. Wah! Thank you.
Kabeh kasudip pianu maju. Dia
lagi. Yang ini kilo serem. Bora serem mbok ben sing penting ngene iki. Seso ayo rono keparat gembongane perjurit Maespati maju brene lakon remek dadi kelawar kowe. Desa sapa iki? Jagoning wong negara Maespati. Aranku Bambang Sumantri. Wah, edian.
mumung cilik cendek dasare bodoh. Ora ngerti babakan tataning baris. Bisa terajang ora percaya yen kowe iki dadi jagone kepat. Wah, mati aku yo. Wah! Aduh, kecorong melu hidup tenan aku. Aduh. Hentian. Hantuk wim. Awas. Hut. Hut. Ah. Cep. Wah. Wim. Sumantri, maju berani. Ungal ke diatamu. Wah! Wah! Aduh. Wah, edian. Wah. Tangi. Waduh. Parah. Wah. Awas. Loh. Tarunaning kaswase aneng marga memalekung risang Gandha Wastratmaja ing kakang anci kok nangis sakis iki kok apa to kakang Yayi pun kakang kalah di ora pun kakang dipiloro Yayi. Ora kakang nganti kok dipiloro iki pilorone saka ngendi to, Kang?
Kakang Andi ki wong kuat, Kakang Andi ki wong sekti lho. Mosok karo kalah Dharma Wisata jenenge? Dharma Wasesa. Ha kuwi Dharma Wisata. Pun Kakang kalah di. Ora kalah Kakang, ora. Tak dongani ya Kang ya. Tenan lho di. Kudune ampuh. Aja kuwatir tak dongake mengko ampuh mengko. Siadi ora ngetok. Ora gawe mrene to Kang. Sampeyan mriki. Kakang Andi rene. Tak dongani ya Kang, pokoke sing baku Kakang Andi iso menang iki ya Kang. Kok kental to Yayi? Ya aja diusapi Kang Andi kuwi sing marai ampuh e. Tenan kuwi di. Kuwi tenan kuwi. Tak tandangane keparat. Dharma Wasesa. Ayo maju omrene. Sumanti ra bakal mundur. Ayo semangat Kang. Semangat Kang Andi. Mati kuwi. Ampun tenan apa mboten iku wau, Den? Nak ampuh kuwi kira-kira tak ge nambani apa ta apa ya ngene. Ora tak dongani kok. Bola bali tak kandani. Ora ditutuke ta, Truk? Ana sing ngira padha wae janjane kok ditututke. Ayo Sumantri maju mrene. Sesuk aku kapok aja mokan lagi aja kok tekek aku kapok Sumantri aduh mati aku kapok umpama tanpa ana pawaler saka ratu ing Maespati aja nganti ana rajapati ana ing negara Magadha Pinesti ke bakal tak pateni Dharma Wasesa aduh aku kapok tenan asli aduh Wulu sikil aja dicabut. Loro-lorane wong lanang nek dicabut wulu sikile jebul. Aduh. Ngaku wa. Ayo gek ndang kondok tumungkula marang Raden Sumantri. Aduh Raden, aku tumungkul lawan jeneng sira Raden. Thank you.
lenging dromangu mangungkung kanduhan ariman nirleno tanpa kanin ing aduh Raden Sumantri sak menika kula nyuwun gesang kula nyuwun gesang mang damel santosa lair batin kula supados saged sumuyut wonten ing ngarsa jengandika Raden Sumantri. Kawula nuwun inggih Raden kula ngapunten sepapada paduka Raden Sumantri. Kula nggih mekaten badhe ngapunten pepada paduka Raden. Ratu sewu negara bakal tak tampa. Prabu Darma Wasesa kula wonten dawuh Raden. Yen jeneng sira wis pancen ngaku kalah kelawan Raden Sumantri meragiake jeneng sira kandhapa kang dadi bebungah ingkang kudu tak tampa mekaten Raden. Nggih. Kula saged tumungkul ugi anggen kula madharma kelawan Jengandika kala wau kula saged peparing putri Domas cacah 100 konjuk kagem Jengandika Raden Sumantri. Tuwin boten namung menika pecah gesang kula badhe kula wudhakaken tumrap Raden Sumantri. Gunging panuwun Raden Sumantri, dere Jengandika sampun kulari ingkang dados pepetengipun negari Magadha dinten samangke. Kawula nuwun inggih Raden Citragandha sak menika sampun biar padang tumrap negari Maespat negari Magadha. Inggih dinten samangke monggo mangtampi bebungah kunjuk kagem sinuwun Prabu Arjuna Sasra. Inggih mangke kula tampi Prabu Darma Wasesa kula wonten dawuh. Jeneng sira wis gawe geger ana ing negara Magadha kene enggalo Bali. Nggih. Enggalo Bali aja ganggu gawe ana ing papan kene. Nggih, kepareng kula badhe nyuwun pamit. Eh, Prajurit. Padha Bali sawetara wis jam semene. Nggih sedika kestuaken dawuh Bali sawetara Bali sawetara mengko bali meneh mengko. Aduh. Aku bubar perang iki mau. Lajeng aku wa. Sing paduka kersake menika ya aku mau gurine. Entek nggon ku langsung iki mau. Nggih mangke lak dateng piyambak ya kepareng kula badhe nyuwun pamit Raden. Putri Domas ingkang cacah 100 badhe kula kunjaken dateng Jengandika wonten ing negari Maespati benjangipun tak tunggu Prabu Darma Wasesa.